Sapa? Ya kuwi Lita utawa mriki Pesinden wingking saka Tulungagung. Oh ngono. Matur ngatur tembangan ya kita tembangaken kunjuk marang para sutresna budaya sing padha kepareng rawuh sedayanipun. Ya. Ora kendhat nggone awake tansah nuwun marang panguwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga haul Mbah Haji Marto Kaseran Ibu Hajah Paniem iki bisa kasembadan dadekke panjenengane manggon wonten kasuwargan langgeng. Amin. Anu Nduk, sapa jenenge Mas Uncek sampun rawuh ya? Mas Uncek iki jarine Mas Uncek iki wonge gedhe dhuwur kaya Iwan Le. Ndi Mas Pre, Mas Uncek kan rene. Mas Pre. Enggak perlu junjungan kowe melu munggah panggung Mas Pre. Wah malah koplok kok. Tapi kene wong bagus, serampat ya, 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 serampat ya. Ya. Loh. Kaya ngapa tanjake. Roko Mas Uncek Sanusi. Lah aku wis ora ngene. Ora ban ate-ate ya. Iya. Ayo joget wong bagus kaya ngapa? Kowe pamit biayane. Oh. Iki lho wong iki. Oh, akan saling terus anak itu apa itu boleh tidak ya aku yo dah sekali lagi tapi asomik anu Mas Uncek asomik iki sing rada iki cempolo kok ya. Aduh. Selamat malam. Lho, lah ndoke nang kene kok wis netes. Kene ndok mlebu rene lha kok wis netes nang kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi Mas aku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Kok jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut iki lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Agak lemut kok ya. Kira marem tur ngemut. Lah sing dimut apa? Sing dimut apa? Niku. Ya aku. Ndok niku. Niku ndok bebek niku ta. Senes ndok puyuh wonten ndok bebek. Ya pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono iki jane ibu nyidam apa to Mas? Nyidam gori Pak. Gori ki nek wong kene ora ngerti, gori niku tewel iki. Nggih nongko. Nah nongko, nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh ngaten. Dari siji desa siji curu kan ngono. Siji curu niku. Ayo cara siji desa siji cara lek ngaten. Nggih. Malam